nupis lagi ya dia. Lagi. 10 jan, Pak. Sak timbang. Dua sembilan. 29. Sopnya ada aku sing wedok. Iya. Aja ngali. Ora kebak lho. Ora kebay, Pak. Mare jalane kor 26 27 ke. Iki bobote 29-an kan. Omawe mangane munine. Kintal wis rong kintal kuwi. Mamunine jare nek bobote 28-an nek kon ngelongi papat iki 29-an ya. Wong mau muni nek 28 engko kosong ana papat. Lah iki 29 iki. Ya kosong langsung tumpuk papat. Halo. 20. Aduh. Aduh, kamu telepon. Mbah. 20. Banyak campuri sing wedok, Pak. Ora wedok intine ya cilik sih. Wedok niku wedok. Swidak. Oh, apa den? 57,5. Ket 7,5. 57,5. Saket 7,5. Iya, 57,5. Saket 7,5. Oh, bocah ke 7,5 karo 57,5. kaya ndek utang 1,5 juta karo utang 500.000 ngono. Ini yang ngono nganti mah aku ora oleh setengah juta. Lah aku oleh 600 lho ini ya ngono. Aku oleh setengah juta. Marah ya. Barang piro, Ton? Payu 600 ora aku mang. Aku yo oleh 5,5 juta. 500 setengah juta. Ya saya kira rumah saya kaya nang ngene ya. Tenan. Iya nih rumah saya beli orang oleh 500.000 ngono kaya yo. Kuwi ledeng aja. Oh, karena kalau sandi ini ya nang nampung. Oh, Gesingan ini ya. Serawu. nek gesingan empre mbak jamu kuwi tunggalane. Hah? Tunggal-tunggalane mbak jamu kuwi nek gesingan. Dipethek iki. Oh. Urang lobster. Nek kaya Agung ngono mancing dhewe apa piye? Bapak, bapak ron ngandet. Lah yo ngene mancing. Jaring. Jaring. Jaring ngandet katerengan. Paling geret. Nyenget pereng. Paling tambang. Iki to, Ris, jatahku mbok rebut iki. Oh iya Ben, wis Bang. engko nek no. Wis. 58. Aku wedi ya minta anu ya, aku atur. Bawa tek ngono kene. 58 pas ya. Iri 58 pas. Pak. Mbok kosong isih nggo mancing ora apa-apa lho nek anu. Mbok gancang-gancang. 57,5. 57,5 ke 58. Itu rombongan ya. Terus Pak sampai rampung. Entar sing longke bareng ya wonge sabar. Jadi karo panen. Umur piro? Disuwun Ya umur padha iki. 6.000. Oh, 26. Oh, dah cek. Sik suwe. Ya calone piye panen. Ya iya tepanen. Apa salahe? Lah sampeyan jeneng kadang sinten? Suci. Pak Suci. Oh iya. Jadi kadang Kadang di kontak Agun ya. lah nggih. Jenenge kok kayak malih kok. Orang dari wisuda terus ngikutin neh deh. Ya anak aku ndak daftar kuliah neh. Ini tak kanyan S2 dak. Gak apa ada PGSD wae. Iki PGSD. Heeh. Ini PAI malah dia salah. Jadi angkat wali kelas, kudune yo Dadi PGSD. PGSD wong SD rengat ya. Kelas waktu. Ya. Oh, ini aja Rasmat. Wah, kepalane wong nggon aku mrene ya. Iya. Siang.
Ah, sapa jenenge aku yang? Kali. Aku dhewe Azhar. Iya. Ada jar jadi. Ba. Aduh, matek ya. Iya. Sik balik sik. Diangkat kabeh sik, Pak. Urung pengalaman Mas Anwar kok masalah. Sik diangkat pokok segal anu. 55 panjang mriki riyen diangkat riyen, Pak. Kene iki klonol ki. Anu ngetek. Coba lebih teh. Ba. Anu jepret. Timbangane jepret. Aku lek arep agise kok nyelehne perawan cilik ngono kok. Ayo jatah dhewe lho pokoke, dhewe dhewe. Nek wis mundur, nek wis 5 mundur. Ah, mbak mi rung iso iki. Tak dunke. Oke. Mboten ana apa, seramet diane. Wah, lihat iki ceplok Pak. Wes. Ini ngene mbak mi tak repone. Sangka gedene pitike dhek kaget. Awas. Micakmu ku anu. Pagore. Sesuk lho wayahe ganti. Wah, abet men iki. Iya ra munggah, lho ra munggah wonge. Alah cah. Apa Mas. ngene iki? Hah? Galeni ne. Oh, niki san. Ah, mulai cepet ya. Oh, iya. Merucut. Bagus emang kepiye apa pelayanan aleni. Rucut lah ya. Merucut. Kurang ndudake merucut itu. Ritek yo, krek yo. Kurang ndudake merucut itu tak. Lah iya. Sebelah sik wae ngotek meh. Ya, siap. Kurang iki, Pak. Yo, tangane. Sip. Wis, Ayo. sik. Ayo. Ayo. Miris. Yo, naik. 10 riyen anu. Ngatek kok lemes pite iki kemunggah mudun iki. Sirolu Patmo. Turun. Oke ora, mangke taline barang. 29,5. 29,5. Wes, iling-ilingen engko tambah Alah, kuwi. kalau rasa langsung 29,5 ya apa, Pak? Boleh kan? Ya. Ya. Lagi mana siapa yang iso loro, Mas? Mbak Mi. Apa, Kakak? Bebunaten. Oh, ya, telepon lho. Meski prai paling. Bebunaten. Apa prai lah iki wade kayak gitu anu. Oh, Iya. aku tak jegan dalan nek nanggo, nek mampir. Angkat. Aku nang kene angkatan, Mas. Yo sini sampeyan. Angkatan. Wis kurno tadi wis. Gua tak bisoni nah yang ada gue syukur ke. Bingung ngono ya. Alah, wis kesel berarti. Ini bagus loh. 8.